yen tan tulus mengko sang Dyahupama toblas aku rumangsa bombong aku rumangsa marem bareng keprungu ceritamu saya bareng krungu kabare Sika Krasana mula kang mangkono ki Pruhanira besok sak surute Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Basudewa ingkang bakal sinengkakake aluhur dadi pengayom ana Praja Mandura ora ana liya kejaba Sika Krasana mula aku kepengin weruh ibarat emas aku kepengin weruh klelere ibarat endhog aku kepengin weruh dadare carane aku kepengin neter kaprawirane Sika Krasana aku kudu kepiye iki Agyatare sang kapirang urinangkul ginempit-kempit dosang retnaning dawana nuwun sewu menapa mboten lepat anggenipun kula mirengaken mbok menawi paduka badhe ndadar dateng kasantosaning anak kula pun Kokrasana. Ki Demang Sagopa ibarat gunung bakal tak unggahi segara bakal ndak jajaki. Ya kanthi cara mangkono aku bisa ngukur marang kasantosaning lair kang sarta batin Sika Krasana. Merga calone bakal didadekake ratu ana negara Mandura. Yen mekaten Sagopa namung badhe tut uri. Watonipun nyuwun sewu paduka saged gawe geger paduka saged gawe gendra mapan wonten ing Widara Kandhang mriki saya ngerti yen Kokrasana menika bapake diajar utawa dipulasara dening tiyang sanes Bonto niki mengke Kokrasana mboten usah jenengan tantang tartamtu kemawon Kokrasana niki mengke bakal ngamuk punggung Suratamtaha. Mati aku. Wah! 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 Ah! Wah! Aduh, Kokrasanaku tulungan. Bapakmu dipulasara nang. Ayo sambato. Aduh Kokrasana tulung ana. Wah. Wah. Aduh yang Aduh Kokrasana
Aku tulung ana bapakmu diajar wani. Bapakmu dipolo ganteng. Ayo sambato kowe. Yang satelek. Wong gerang ora kena ginawe becik, wong gerang wong tuwa ora kena dieman. Ing atase kowe wong desa, wong gedibal 17. Ewadene ora gelem masuk bulu bekti. Ora gelem masuk pajek marang negara. Ayo. Ing dina iki, ing Ripalungguhan iki tangane Harya Prabu kang bakal nguntapke nyawane Sagopa. Aduh mati aku. Akrasana tulungan bapak bule. Kowe ladalah biang satelek. Akrasana anakku lanang kowe. Lampun sira hanggep guru kaki ati liya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang ruhe kang bakal syukur oleh wong tapa ingkang bosta mikir papeh ing liyan ayo maju pantas sira puranana saratane sapru mati oh say wah ta oh hey wah ayo maju wis, kakrasana wis. Ayo. Adoh yong. Loh.
Bapa Sagopa. Wah, aku njaluk pangapura Bapa. Aku ora sengaja. Merga niate Kakrasana bakal ngayomi paring pitulung marang Bapa Sagopa nganti ora sengaja kowe tak jotos. Bapa kowe tangiya. Bapa, kowe aja mati dhisik, kowe aja ndhisiki anakmu Kakrasana. Bapa, iki tenan iki mau Kakrasana ora sengaja. Wah, Bapa Sagopa. Kaya ana wong wedok Ayuda kae sapa? Endi? Wis mangsaku. Wis tuwa kok. Wis tuwa barang kok ngerti wong wedok aya. Tuwa ira umure ngono. Aku njaluk pangapura ya Bapak. Ora sengaja aku mau njotos kowe, ora apa-apa. Nadyan sengaja karo ora sengaja rasane padha. Ning aku bungah, aku marem. Aku marem nyawang tandang kridamu anggenmu peperangan. Ning tak jaluk kasektenmu sing gegiris iki kudu dilambari nganggo rasa kawicaksanan ya Kakrasana. Supaya tindak tandukmu ora kesusu grusa-grusu. Temahane kleru. Keseluruh dalan kang kleru. Karepe Bapa Sagopa kepiye? Ngosik iki mau sing ndok ajar sapa? Jarene penggede saka Mandura jenenge Raden Arya Prabu. Lah ya Arya Prabu ki sapa? Arya Prabu ki kadang anome Ratu Mandura Prabu Basudewa. Iki mengko mesti glandang carang tekan pucuk, kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak putung Bapa. Menengo sik lambemu nek dikandhani wong tuwek. Lah iki mengko Arya Prabu laporan. Sedulur tuwane ya kuwi Prabu Basudewa. Wekasan Prabu Basudewa perintah prajurit Mandura sing cacahe won kon ngepung Widara Kandang. Jal iki mengko nasibmu piye Kakrasana? Dadi iki mengko cekak cukupe aku bakal dikeroyok wong-wong Mandura. Kowe wis genah kowe. Kowe bakal dikeroyok Kakrasana dirangket tanganmu, dipapanake ana ing alun-alun Mandura, temahan kowe bakal ditibani hukum gantung, jal pikiren. Mongko kowe rung rabi Kakrasana. Kowe rong rabi kok mati, rugi no uripmu. Njur aku kudu kepiye Bapa? Kowe gelem manut karo aku apa ora? Iya aku manut Bapa Sagopa. Nah, yen kowe manut karo bapakmu kowe bakal slamet. Kowe munggah gunung sing papane ana sak mburine. Kademangan Widara Kandang kuwi jenenge Gunung Jaladara. Gunung Jaladara lho ya, dudu Gunung Kemukus. Aku ning kono kon ngopo? Lah, ndelika ana kono ki ndelika. Ngiras-ngirus nindake semedi malah diening nyedake rasa marang purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Ya, yen pancen mengkono aku tak njaluk pamit karo Bapa Sagopa, uga aku bakal njaluk pamit karo Ibu Sagopi. Dina iki uga Kakrasana tak munggah ana Gunung Jaladara. Sisan gawe aku tak sangu tak mbontot ora ketang, sak wadah rong wadah aku tak sangu sega saka
kademangan Widara kandhang kene. Lho, kowe aja nggawa panganan. Lho, aku ora entuk mangan, ora entuk ndelik kok mangan iki piye? Kowe engko nek mangan lambemu tan wurunga kecap-kecapku krungu karo prajurit negara Mandura. Kowe kecekel prajurit Mandura, digawa ning alun-alun kowe bakal dihukum gantung. Ora kujur nasibmu. Mangan ora entuk mangan. Wong delik kok mangan. Yen ngono aku bakale nggawa banyu sing bening, tanggo sangu ngombe angkonku dedelikan. Ana ing Gunung Jaladara ya Bapak. Lho, ndelik kok nggawa ngombe iki piye? Hah? Kowe ora mangan kok nggawa ngombe. Iki mengko mesti kowe iki glegeken. Nek mu glegeken dirungokne karo prajurit saka negara Mandura, kowe konangan, kowe kecekel, digawa ning alun-alun, kowe dihukum gantung. Ora apes uripmu. Mangan ora entuk, ngombe ora entuk. Rokok piye po? Rokok entuk apa ora? Kowe iki piye to? Kowe iki wong ndelik kok nggawa rokok. Engko nek ngerokok kelukmu kedal-kedul. Wakasan kelukmu kedal-kedul kedule rokok iki kok konangan karo priyayi utawa prajurit saka negara Mandura. Kowe kecekel karo prajurit Mandura, kok rasana digawa ning alun-alun ditibani hukum gantung. Piye kowe? Mangan ora entuk, ngombe ya ora entuk, ngrokok ya ora entuk. Nek ngono aku tak ndelik ana ing Gunung Jaladara tak turu sakayangku. Wong ndelik kok turu nganggo pikiran apa ora kowe? Kowe iki nek turu ora wurunga kok krasana mesti ngorok ngono. Ngorokmu umum, ngorokmu wong ning bis ganggu rombongan. Kowe nek ngorok konangan karo prajurit Mandura, kok rasana digelandang wani, digawa ning alun-alun Mandura tibani hukum gantung. Kowe piye? Apes kujur uripmu. Mangan ora entuk, ngombe ora entuk, ngrokok ora entuk, turu ya ora entuk. Ora entuk, mangan ora entuk. Kowe ora entuk ngombe, ora entuk mangan, ora entuk turu, ora entuk ngrokok. Niyatana tirakat, niyatana prihatin, nyiksa raga memulya jiwa. Kowe ora entuk apa-apa, entukmu sambat Gusti. Sambat Gusti kang murbeng dumadi nyiksa raga memulya jiwa supaya uripe kakrasa tansah kinayawan Gusti kang murbeng dumadi. Ngono lho. Wah. Haritaning satriya linuwih kang marbi mring kaupaman tan pegat mring pangestine. Iya apa ya? Yen ngono aku njaluk pamit. Kok rasana bakal munggalna ing Gunung Jaladara. Muga-muga donga pangestune Bapa Sagopa bisa nyembuh marang kasantosan lahir lan batine anakmu Kakrasana. Pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga Kakrasana sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Lan tansah arum-arum sing dadi lakumu Kakrasana.
Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara marupa pawana bana margana ing ayah apa bener kowe sing jenenge Demang Sagopa inggih lakar kasinggihan ngaturaken kasugengan sarawuhipun wonten ing Kademangan Widara Kandhang mriki. Yo, diwanuhake. Iki andahan saka Kadipaten Sengkapura. Kekesete Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa jenengku Kala Praceka. Jenengku Kala Pragalba. Janur Gunung Kadingaren kok rawuh wonten ing sudung kula mriki. Sumurupa ki aku tekan kene mung bakal goleki pawongan telu cacahe ya kuwi si Kakrasana, Narayana apa dene si Bratajaya. Kakrasana lan Narayana bakal tak rangket tangane tak srimpung sikile tak pocok janggane. Bratajaya bakal tak boyong. Dene si Bratajaya bakal tak boyong mapan ana Sengkapura. Awit bakal pinalakrama lan Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara nyuwun pangapunten. Kula mboten mangertos papan dunungipun tiyang tiga kala wau. Awit kula inggih dereng sumerap kaliyan tiyang tiga kala wau. Iki Demang kowe aja mangkono. Kabar wis sumebar pawarta wis warata. Kalamun bocah telu kuwi mau mapan ana ing Widara Kandhang kene. Janji kowe nutup-nutupi. Janji kowe ngayomi bocah telu kuwi mau. Aja takon dosa. Widara Kandhang kene bakal tak bumi angus. Kula mboten ngerti. Ajar wae. Kowe wis tak pitik. Bangga kowe. Tuduhno anakmu Kakrasana Narayana lan Bratajaya. Yen kowe ora gelem, kowe kelaken tak pateni. Ayo tuduhno Demang Sagopa. Kowe yen gelem nuduhke slamet sing dadi uripmu. Janji kowe ora nuduhake, wo tak kemah-kemah balung wae. Sagopi bojoku. Bratajaya kawan lunga, Bratajaya kawan lu. Lah kae bocah mlayu-mlayu kae. Weh, lah salah. Tututi. Nah.
Ayo Bratajaya, sing cepet oleh mlayu, sing rikat anggonmu mlayu dioyak-oyak. Widara kandang kahanane banget bebayani. Bebasan ki nepung makul binaya mangat. Buta-buta andane Kangsa Dewa wis tumuju tekan ning widara kandang. Ayo mlayu Bratajaya. Yen Nyi Sagopi arep mlayu ya mlayu wae. Aku tak mapan ana ing kene, aku tak katrem ana ing widara kandang kene wae. Tobat. Kowe kok mbantah karo wong tuwa? Kowe yen dikruyuk karo buta-buta kae piye? Wis kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Sak sekti-sektine manungsa apa meneh sak sekti-sektine wong lanang kuwi nek musuh karo wong wedok kuwi mesti kalah. Wis to ngaku dalang kondang. Ngaku ganteng dalang kondang enom laris. Yen diencepi wong wedok sing disenengi wis goblok dadak. Kowe aja ngamuk-ngamuk gambar. Wis Nyi Sagopi ora sandadak karo den gawe buta loro kae tak temonane. Apa bener iki sing jenenge Bratajaya? Sing pinter gawe rengu penggali ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Iya pancen bener. Sopo jenengmu Buta Cakil? Jenengku Ditya Kala Praceka. Manuta kowe ndak boyong mapan ana Sengkapura krana kowe bakal kagarwa dening ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Matek ajiku jaran goyang. Sun goyang ana tengah latar, cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk, segara asat ndak sabetake jabang bayine Buta Cakil. Teko kedhep teko kerep, teko kedhep teko kerep, welas asih awit saka kemparenging pangeran. Esek cetet, esek cetet. Buta Cakil, upama aku kon milih timbang aku dirabi karo bosmu Prabu Kangsa, luwih becik aku luwung dirabi karo Buta Cakil. Masak sih? Masak? Iso. Mergo aku gemes karo kowe. Lambemu iso ting cringih kaya penyaronku. Kowe gelem apa ora omah-omah karo aku? Aku gelem dadi bojomu. Aku pengen besok yen rabi karo kowe ditabuhi karo kodhok ngorek. Iso. Mengko yen aku karo kowe wis omah-omah, yen wis duwe anak lanang, anake Buta Cakil karo anake Bratajaya jenengno Arya Gareng. Iya, aku mung manut ibune, Ning kocapo yen bocahe mbling, bocahe nakal, saba paran lunga paran senengane mendem. Bocahe bakal tak jewer kupinge, bakal tak ajar, bakal tak cethoti. Aja!
ayo nang. Kowe nggo dicethoti karo ibumu leren ana nggonmu mendem. Gareng. Wis yo nang aja nakal. Aja nakal yo, gareng. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan ayo Bratajaya. Manuta karo Ditya Kala Bragalbu. Kowe bakal tak pondhong kinarya jatuh kramane ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Mata kajiku jaran goyang. Sun goyang ana tengah latar cemetiku sada lanang. Sun sabetake gunung jugruk segara sadak sabetake jabang bayine buta glundung. Teko kedhep teko kerep, teko kedhep teko kerep. Welas asih awit saka keparenging pangeran esek cethet. Esek cethet. Upama aku oleh milih timbang aku dirabi karo Prabu Kangsa, luwih becik kok aku luwung dirabi karo buta gundul. Nadyan wujudmu barongan nanging aku percaya lamun kowe duweni kasetyan kang linuwih marang wong wadon. Kowe gelem apa ora dadi bojoku? Yen gelem ya syukur, yen ora gelem ya ora apa-apa. Lagi niya ta. Wis blawur mripat ora gelem karo kowe kuwi, aku ya genahake geleme. Ning welingku siji ya buta. Yen kowe wis karo aku wis urip bebrayan. Besok yen duweni anak wedok jenengno Pesek. Pesek iso. Celukane Tobrut. Yen nganti besok gedhe Pesek bocah nakal, anak kuwi mau bakal tak pecuti, bakal tak ajar. Aja. Walah sek. Kuwi aja ngrepotne wong gerang, Brut. Kowe aja nakal mengko diseneni diseneni mbokmu dipecuti mbokmu, Brut. Bratajaya, aku mlayu
sigra tandang risang bayu siwi uri tungkul manembah anglir baya kuntap kowe ladalah ya jagat ya dewa ya bathara we durung suwe anggonku ngancik Gunung Saptawarga. Lah kok iki dadi kepapak ana satriya gagah prakoso. Dasare ya gedhe dhuwur, cerapang sing dadi brengose melang-melang kang dadi dadane sak tebok jembare biyuh pating grantong otot bebayune. Maradyage Sajarwa. Kowe kuwi sapa Kisana? Wah. Kowe tambuh karo aku. Iki bocah Saptawarga. Panenggak Pandhawa Bratasena sing dadi jenengku. Wis kowe kok kandha nganggo tembung Pandhawa? Aku tak takon wong tuamu lanang ki sapa? Swargi Bapak Pandhu Dewayana, ibumu Kunti Talibrata. Kowe ponakanku dhewe, Ngger. Dasarmu apa, wewatonmu apa nganggep Bratasena ponakanmu? Ngene, Ngger, Bratasena sumurupa. Biyen Prabu Kunti Boja kuwi duweni putra cacahe ana 4. Ingkang pembarep yaiku Kaka Prabu Basudewa, angka 2 ibumu Kunti Talibrata, angka 3 pamanmu Arya Prabu Rukma ya Bismaka, lan ingkang pungkasan utawa sing wragil bocah Lesanpura jenenge Ugrasena. Ya aku iki Bratasena. Iya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi? Kowe munggah ana Gunung Saptawarga kene. Oh sik. Sak ngertiku wong tuamu kekarone iki priyayi sing nengenake babagan tata krama. Weruh ing Subasita lan ora ninggalake sing jenenge Yudanegara. Ning nyatane kok mudhun ana anake lanang, kenang apa kok ora bisa basa? Ora bisa tata basa sing prayoga. Bratasena, ketitik bareng kowe wis weruh dhewe, mbok menawa ta kowe kuwi ponakanku. Ning kenang apa kowe kok ora bisa basa? Kowe isih ngoko nyang pamanmu aku Ugrasena. Karepmu piye Bratasena? Wiwit cilik mula aku wis ora bisa basa marang sapa wae. Merga aku ora bisa basa yen kowe ora trima, arep nesu-nesuwa wani apa piye? Lho kok sik. Dadi pancen kowe ora iso basa. 1 basa, ping pindho sembah ndodhok Bratasena ya ora bisa. Oh iya. Iya to iya. Pancen lagak lagon lagiane menungsa kuwi dhewe-dhewe. Bener. Bratasena, piye? Kowe wani tak du perang? Wani pira kancamu? Lho. Musuhmu iki dudu aku, piye to ki? Kowe dudu musuh karo aku, nanging kowe dadi jagoku. Makili kasepuhan saka negara Mandura kang bakal ditandhingake kelawan jago Kanoman Sengkapura ya kuwi Patih Suratri Mantra. Kowe wani apa ora Bratasena? Aku ora tau duwe rasa wedi. Watone Bratasena isih lumaku ana dalaning kautaman lan bebener. Bakal tak kurbanake nyawaku nganti tetesing getihku kang pungkasan. Bagus. Kendel tenan kowe Bratasena. Pancen wis sak trepe yen kowe mbelani bumi Mandura. Merga ibumu Kunti Talibrata kae wutah getih saka Praja Mandura.
Mula saka iku ora sah dadak kesuwen. Ayo tak kanthi ana alun-alun Mandura. Belanono wong-wong negara Mandura jejekna kautaman lan bebener. Kanthi sirnaning angkara murka Ratu Sengkapura, Kangsa Dewa sak patihe Suratri mantra. Manut ayo tak gandeng tanganmu tengen tuju ning negara Mandura, Bratasena. Paman Suratri mantra. Mriki Paman. Pundi jago saking kasepuhan Mandura. Ngene nggih. Nembe melampah kula aturi sumene sak petawis. Kaya ngapa jagone wong Mandura babak timbang apa ora iki mengko luput katuranggane sisip sembire. Mesti jago kok Mandura kalah mati musuh jago Sengkapura si Paman Suratri mantra. Wah! Woi, siap tunggu. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara Gatanira mubat mahabit Aman Ugrasena Paman. Pripun nggih pripun?
kasepuhan negari Mandura pun entuk jago. Sampun nggih sampun. Punika ingkang wonten wingking kula mriki. Sapa jenenge paman? Kula aturi dangu piyambak nggih. Wong gedhe dhuwur. Sapa sing dadi jenengmu? Edian lagi ngreng jagate wis horeg. Takon karo aku. Yo, sapa sing dadi jenengmu? Bratasena aranku. Endi jago saka Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra endi menungsane? Arep ngopo? Arep tak go gateng dasi tak odel ususe Piangsa telek. Kusik to Bratasena kusik to. Nganggo irama. Aja mancing swasana panas sing sabar ya Bratasena. Mangsane apa? Sekti-sekti ya dhewe. Rumangsa kondang kowe. Paling kowe nggur disiarne ning apa? Ning TV, internet. Ki lho pateku, siarne masjid. Kok iso wong mati piye? Ben wedi, Mas, ben wedi. Ya ini kok cik gawe. Rumangsane ora ngerti jago ki saka Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra duwe kasekten sing liluwe bilih tanding jroning jurit bebasan tinatah mendat dina romenter pinaku bendal binedel njondel rak ya ngono to paman Suratri Mantra paman Suratri Mantra malah turu. Mboten sinten to sing dilemi sinten. Meneng wae mau bar ngomong lebih lho wis ngorok. Daleweran sing dadi. Ngapunten mboten tilem. Wis ngerti petuk musuhe lho. Arepe tanding enek musuhe lah kok malah keturon. Nganti isuk pisan keturone. Paman Ugrasena Kados pundi nggih? Kiblat 4-5 pancer. Selak pengen mangerteni kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to ramene kaya ngapa to regenge. Adon-adon jago ana ing alun-alun negara Mandura iki mengko. Nuwun inggih nggih. Kersane langkung gayeng ditotoi. Pripun? Totohanipun 100 yuta wantun. 1 miliar wantun. 1 triliun wantun. Dipolke pisan bur manuk. Bur manuk niku tegesipun kados pundi nggih? Bur manuk niku upami jago saking Mandura si Bratasena sing kalah ana sajroning adon-adon jago manungsa menika Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga saka negara Mandura tanpa gawa bondo sepeser wae. Kosok pangjulik menawi jago kula sing kalah aja to mung bumi Sengkapura gulu kula udhokke. Pripun? Pripun paman? Piye iki Bratasena? Iki totoane negara kowe wani apa ora Bratasena? Wani Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani, tak patenani jago saka Sengkapura. Ya. Kowe yakin? Yakin. Pripun paman? Nggih, pantun gerek pantun. Pantun. Yen pancen kaya mengkono rasah dadak kesuwene gatata-tata. Jagone diunggahke ana blabar kawat janget cilencang. Lho niki ngestoaken dawuh nggih. Boto suminggir. Waduh kecantol nggih. Sorry. Pripun, Mbah?
jago kula kira-kira menang napa mboten? Nggih. Kula seksi bagian nyumet dupa. Syarate ben jago kula menang, jago aja nganti ngadep ngalor. Lho, sepape aja nganti ngadep ngalor. Sakniki naga dina manggen teng lor. Malah nembe jagongan kalih naga sari barang. Lah kira-kira Paman Patih Suratrimandra iki mengko menang apa kalah? Hitungane hitungan 6. Hitungan 6 ki piye? Hitungan 6. Suratrimandra 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang ger menang. Menang. Pun to. Pokoke angger kula sing dekengi mesti bakale kasil, mesti bakale kasembadan. Niki. Nggih sangu tumbas rokok. Lah napa to dadak repot barang iki napa? Ditampani iki wujud panuwun kula dhumateng jenengan. Nggo tukon rokok, nggo tukon kopi. Lah nyapa to repot barang kula iki mboten butuh ngaten niki. Gelem nampani apa ora? Lah pira to iki? Kene pira to niki? Mang dongake saka kadohan. Semua jago kula unggul iki udo. Nggih. Menang karepmu, kalah yo karepmu. Penting entuk duit. Nah, kena nggo kletik-kletik. Jare ning komplek enek cah anyar iki sapa? Lak tilihane. 150 ya yo mboten saged. Sakniki napa-napa sampun mundhak, Mbah. Aja ngono entang to, wong barang rakulakane lho. Wis to, kowe nek gelem tak nggo langganan. Nggih pun nggih lah ya ngono lho. Jago saka negara Mandura Kasepuhan lakon mati dening Suratrimandra. Ayo, endi? Endi wong Sengkapura kon maju nandingi kridane Bratasena. Tambah 50 tanduk yo, nggih Mbah monggo. Kata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu ati sarira ngamula tumong kodhek pok simbar jaja yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya sindu yen lumare
Sapa no mau jenengmu sapa? Bratasena. Bratasena. Tepungne aku Suratri Mantra. Suratri Mantra karepmu rayo karepmu. Bah. Kok angel tenan to tuturanmu? Bratasena, Ana paran. aku isih ngeman karo kowe, Gus. Kowe isih nom. Isih dawa jangkahmu, isih jembar kalanganmu. Kowe luwih becik ngalah wae. Kowe nungkula yen kowe gelem ngalah apa wae penjalukmu bakal tak turuti. Kowe njaluk derajat lan pangkat apa wong wedok sing ayu, wong wedok sing model piye tak turuti. Waton kowe gelem nungkul ngakoni anak Angger Baswara Kangsa sing bakal dadi ratu ana ing negara Mandura. Cangkemmu menengo. Blabar kawat janget sinencang dudu papane wong nyang-nyangan. Anane mung wani apa wedi, urip apa mati, Edan-edanan. Gendel tenan kowe Bratasena. Ya, kowe ngejak pirang dina tak ladeni kowe, Gus. Lakon tak geget siung pengapit bialiaran, banjur pecah dasmu kowe. Adu jago diwiwiti dikeploki yo. Bratasena menang yo. Suratri Mantra bosok yo. Wes cangkeme. Rusuh. Kok mboten saged dangu to, Mbah? Anu awakku ora patek fit iki. Awakku kudanan rada masuk ngain. Wis ya, kanggo langganan. Nggih, ngatos-ngatos, Mbah. Ajan I love you pul. Dah. Tuwek pulahane ora. Iki gatel kabeh. Buat pinggat. Dian tenan. Sapa mau? Blabar kawat ana begenten.